Langsung raka candak tali gocine wis nyopot cuk. Candak tali gocimu langsung ki. Ki Mas anakmu tak jarake Mas. Bocah kok wis ngono jarak cilik ah. Bah. Kok yo dandan-dandan ra godak. Masa, Bu? Iki lho we. Kepeh, Bu, peh. Wes. Iki lho aku apa dipentungi karo Raka. Gedeng ki, kita ki. Dang, wanyo. Tak tangkis kaya ngene lho. Ki Mbak anakmu tak jarake. Nemu tak jarake, Rino le. Wes tak tandak tali gocine awakmu dhewe kok sing tandak tali gocimu. Kaya. Kaya. Kakak. Oh. Nyapo. Tali gocine. Kaya. Tandak tali gocimu wis. Ya. Gila kan Allah. Lah. Ya. Gila langsung ceki wae nge. Canggih. Jan. Ndak manumu wis. Ya Allah terlalu saru iki. Opo ki? Langsung manuk Raka sunat nganti ngepok. Langsung ya. Iki lah koyo iwak. Dah wis. Peh, nyapa to, Bu? Peh. Lah sampai bocah ngono.